wiwitane mingkar mingkur lingesem yen mutan lelampahan kangkap wuri tresno tulus najan enggu buk asmara nggih niki mengke walike dipisahne Mas yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen nate tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote wong mandang asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi ngaki gagak lino catatan sajroning ati data luntur saya merati aku kowe dadi garwa neng gubuk asmara
Kupu kae kembang trito tengah wengi nganti gagat rino catetan sajroning ati dadan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo larat nang gubuk asmara gubuk kae nyebak kita nganti bisa ora bakal lali gubuk kae kebak trito tengah wengi nganti gagat rino dadan sajroning ati dadan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo laran nek gubuk asmara ya jen sakbenere aku sik tresno tapi wong tuamu misah aku kelawan awakmu jahat lali karaku nanging aja lali kalanganmu sakbenere sik padha melu wong tuwa tapi wong tuamu terpaksa misah aku kelawan awakmu renu jet sajroning ati apa bebas denku iki banyu mata awet tondo amiku ana longso mapan ing pikiring desa isih melu mara tuwa katon apa dek yene tresno iki dipisahane kowe kena tega aku ngrungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa mergo mlarat bondo tedo ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku kowe kena tega aku rungokno tangis
jerit ati iki apa merga mlarat bondo tega ninggal janji pra